Halo. Iki rondul mati mau. Ayo, Petro aja tak sepelek ke gareng kalah. Oke, neng Bagong ora cari rondul mati. Aku Bagong. Ayo, neng sirai. Atau ngapa ke? Atau idoni. Us, ngantem kok idoni. Oke, oke neng. Masa kaya ngewak-ngewak ke dan yuk. Bos! Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan sundri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno. Entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Model. Iki malah keri cengle. Romansane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kentekan gaman aku. Papa, ora papa. Ayo, Rasito wis dibedhek. Ayo. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek panjenengan kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadi kanca kowe. Ayo! Truk! Truk! Ah, blegegek ugek sak dulito. Mel, mel. Mersasat kaya dene kejugrukan mukir sari kelepaning samudra madu. Kawontenanipun karang kadempel. Dene amung sak sudung kula kemawon. Lah kok kerawan para priyagung, priyagung ingkang sampun kepareng nglonggaraken salira. Ngentrengaken salira rawuh wonten ing karang kadempel. Sinuwun ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk Gendara. Iya. Kakang Semar Budranaya. Wis ndak tampa tiba padha-padha Kakang Semar. Aja gawe gelaning atimu dene praptaning Puntadewa sakadang ora cecala luwih dhisik marang Kakang Budranaya. Mboten dados menapa, Den. Kula suwun dipun sekecakaken anggenipun lenggah jernyatanipun mriki menika namung desa. Benten kawontenanipun kalian kraton negari Ngamarta. Sarwa-sarwi kekirang Ngandara. Kakang Semar kaya ora kang prayoga praptaning Puntadewa ning karang kadempel. Dina samengko iki Kakang Budranaya. Matur sembah nuwun Ndara. Sinuwun Ndarawati. Wilujeng rawuhipun ya jagat mangestu kula wayah putra jagat. Iya. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula praptaning nata ing Ndarawati ning karang kadempel. Aku ngaturake salam taklimku katur marang Kakang Nayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos ing manahipun ingkang abdipun Semar. Sinuwun mandura bekti kula kunjuk. Ih jagat wasisaning putra wayah putra jagat. Yo Semar. Ndak tombo, kowe ngabekti kalawan nata ing Mandura. Ora liwat mung tiba sepadha-padha. Wilujeng rawuhipun Ndara, ya tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaku ning karang kadempel. Kakang Budranaya, slamet ora nemu alang swiji apa. Nggih, syukur-syukur. Den Ndara njodhi pati bekti kula kunjuk nggih Ndara. Wah. Semar yo. Ndak tompo dipol tiba sepadha-padha. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Yo Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ndara Janaka bekti kula katur. Iya Kakang Semar. Ndak tompo tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Dipun sekecakaken lenggahipun. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kepenak praptaku ning karang kadempel. Nala gareng diprayogake ya le.
sampun boten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra punala Gareng Bapak Bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayaning kasantosan. Petro Kanrung Bolong Prayogakna Yongkir. Nggih Pak, sampun boten kirang mriyogi wiswanipun ingkang putra pun Petro. Bekti kula kunjuk ngersanipun Bapak. Iya tak tampa. Bagong kowe padha prayogakna. Wis ora kurang kepenak praptaku, Pak. Aku ngaturke sembahku katur. Iya tak tampa, Bagong prayogakna. Ora ngimpi apa-apa lah kok dadi para pepunden padha rawuh ning Karang Kadempel. Mangke riyen sinuwun. Niki enten apa? Lah kok sami rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa, sinuwun Dorowati. Sinuwun Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Ati kula dadi melang-melang. Kuwatir kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Mongko sak ngertos kula niku nindakake darmaning panakawan. Nggih sampun kula tindakake sing sak apik-apike aja nganti gawe gelo penggaling para pepunden, aja nganti gelo penggaling para bendoro. Ning lah kok mboten kaya sak gedhakan iki sami rawuh niki napa ajeng paring pidana dhateng Semar. Nek upama kula ajeng antuk pidana menika, luput kula nggih napa salah kula nggih pundi? Ewa dene nek sami ajeng paring ganjaran kalian Semar. Labuhan napa sing pun kula tindakake teng negara Ngamarta, Ndara? Mugia kepareng hamba barono ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jonggo nilingaken karno. Kakang Semar, sinuwun Ngamarta wonten dawuh. Anane para Pandhawa prapta ing Karang Kadempel. Sayekti mung mireng tembang rawat-rawat ing bibit tombok bakul sinambi woro. Pawarta binandhunging karno. Yen to Kakang Semar bakal duwe gawe Kakang Nayantaka. Upama pancen kaya mengkono ibu kaya ngapa getuning para Pandhawa lamun Kakang Semar ninggal marang para Pandhawa. Yen to Kakang Semar kuwi duwe gegayuhan padha karo gegayuhaning para Pandhawa. Mula Kakang Semar tumuli aku nganti kelawan kadang kunjo dipati apa dene Madukara ingkang wigati nanjihake kelawan Kakang Nayantaka babakan pawarta ingkang sumebar warata. Para kawula ingkang padha wis mangerteni kabeh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe sing kepiye Kakang Semar. Sing gedhe pangapuramu sayektine duk nalika semono aku mrampta ning negara Ngamarta ing wigatine tepi marang kewajiban. Nanging sawaning nata Ndarawati ning Prajengin Ndara Prasta ambarengi Yai Prabu Darmakusuma nggone wis tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Nedya sowan marang Karang Kadempel. Tumulipun nating Ndarawati kelawan kadangku Kakang Prabu Baladewa nderekake tindaking para Pandhawa malah kepasang yogya katujuh nginu. Dene mengkono pangandikan Kyai Prabu Darmakusuma, nata Ndarawati ora bakal keri. Aku uga bakal cumadong dawuh timbalan ing Kakang Nayantaka. Satemene Kakang Semar kuwi bakal duwe gawe apa? Semar. Kula wonten dawuh. Ngelingi. Yen to Kakang Semar kuwi gula mentah lawan para Pandhawa wit kuncung nganti gelung, wit jabang nganti celaprang. Nadan Yai Prabu Ndarawati uga no tau tate napa pangudanging Kakang Nayantaka. Baladewa iki ora ketang sithik. Tau tate mbok gula mentah. Aku mbok kancani urip nalika aku disetrakake ana ing Widara Kandhang. Mula labuhaning Kakang Nayantaka ing mangkono mau ora bakal bisa tak ijoli nganggo cacahing brana picis. Kabecikane Kakang Semar ing mengkono mau ora bakal tak itung sarta ora bakal sak traju yen tak ijoli nganggo derajat pangkat apa wae. Mula gandeng dina samangka Yai Prabu Darmakusuma wis paring dawuh yen to Kakang Semar bakal duwe gawe. Gawemu apa? Lan wigatine apa? Gegayuhane Kakang Semar apa? Tumuli blakakno marang Baladewa. Aku ing bakal saguh sak biantu lawan Kakang Nayantaka. Murugake paringa pangandika Kakang Semar. Blegege kugek sadulita mel. Matur nuwun Ndara. Sareng sampeyan ngendika sing kaya ngoten lah kok malah ati kula keloro-loro.
Ati kula kaya disebit-sebit. Mboten kok perkara kula niku sedih. Ning enten riki niki kula iso ngrasake gedene sing maha kuwasa, agunging sing maha jagat, adile sing maha tunggal. Lire kepiye Kakang? Jagat niku wis kebekan menungso sing wis minger kiblate. Kula niki upama ditari Semar niku pilih urip apa mati. Kula niku mesti njaluk supaya nggal dipulunga jagat kula manjing wonten tepet suci. Merga kula wis kewawaken nyawang polaing menungso. Kula wis kewareken nyawang mubah musi ing menungso sing sami tilar dateng tata kasusilan, sami tilar dateng raos kamanungsan. Ning jebul tesih wonten pengarep-arep tumraping Semar. Leres ngendikanipun para pinter sami nyebataken sakakeh-akeh itu mindhak ala niku mesti enten tukule wong sing tumindak apik, semanten ugi sakoke-oke wong sing sipate becik niku mesti ora ketang siji loro eneng sing ketukulan sipat ala. Iya. Lah enten riki niki kula iso mbuktekke. Ndara-ndara kula Pandhawa niku kula nuwun sewu, tetungguling para titah, tetungguling para jalma menungsa ketitik. Mboten isin, mboten wirang, mboten rumangsa asor derajate nadyan rawuh enten karang kadempel. Mongko mriki menika papan dununipun kawula cilik kaya Semar lan anak-anak kula. Ming sak kula mawon kepengin duwe gegayuhan, lah kok nganti kepireng dening pepunden kula para Pandhawa. Kula niki dadi abdile kok bejo temen. Ndereke bendara ki kok para satriya satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Syukur ndara. Nek sampeyan nyuwun priksa kula niku ajeng duwe gawe apa? Kula kok ora mentolo ajeng aturake. Merga gawean kula niku ya mung gawean cilik-cilikan sak ukur karo derajate Semar. Mengke nek kula duwe gegayuhan sing dhuwur ndak dilokke cecak nguntal cagak sibol gayu wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lah mong wing sak kula mawon lah kok duwe gegayuhan sing kaya gegayuhaning para priyagung. Kakang Nayantaka. Dawinge Prabu Darmaji, Kakang Semar kinen matur. Apa teng ing dinangka dening Kakang Semar? Ora usah dadak wigih ringa-ringa. Nadyan satemene gayaning Semar tumrap para priyagung mau bab kang enteng. Nanging tumrap Nata Ndrawati aku percaya yen to Kakang Semar duwe gegayuhan kuwi, mesti mengko upama kelakon gegayaning Kakang Nayantaka, kanikmatane gegayuhanmu bakal dirasakake dening para kawula sak negare Ngamarta Ndrawati apa dene Mandura. Piye leh kuar omong. Nala gareng piye? Ayo matur apa anane. Mumpung ana donatur. Do rawuh kira kowe iki ndur ngendika. Petruk piye? Matura, Pak. Rasane dadak wigi ringa-ringa. Mengko nek sinuwun Ndrawati sinuwun Mandura ki saged usah biantu gayane bapak ki nadyan abot kaya enteng, nadyan angel kaya gampang mergo dirampungi wong akeh. Kabeh perkara ki ketoke gampang nek dirampungi dhewe dadi angel. Ketok enteng nek dirampungi dhewe dadi abot. Kosok baline arepa abot nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi enteng, arepa angel nek dirampungi wong akeh kuwi bakal dadi gampang. Iya. Bagong kowe duwe penemu apa? Mbok wis gak blok omar ora. Cekat-ceket ngono lho apa butuhe? Wong mumpung ndara-ndara rawuh mrene, nek ndara-ndara ora rawuh mrene iki sing tok sambati ming anak-anak. Ha to? Mongko anak-anak wis kebacut melarat kabeh. Apa ora saya rekoso? Aku wis mbaten kowe duwe gegayuhan iki mesti wis sertifikatku bablas meneh mesti. Bagong iki jaluki penemu kok malah muring-muring. Ora muring-muring. Ning kowe iki mumpung sinuwun Prabu Darma Kusuma rawuh, sinuwun Kresna rawuh, Ndara Baladewa rawuh kabeh iki lho. Iki Nalendra. Arang lho ana Nalendra sing gelem mudhun nyaketi para kawula iki arang.
racak-racake nek wis dadi ratu lungguh ana ning kursi nyawang ngisor wis ora gelem. Sing disawang ming dhuwur terus. Ora gagas ngisor do melet-melet. Ning mesti ngono kuwi racak-racake. Ning angel golek piyai sing kaya ngene iki kowe duwe gawe we mudhun, gitu Den. Iya, Bagong. Engke. Pun sang amplop dereng. Kurang sah nganggo wujuding amplop mengko kebutuhane bapakmu aku sing nyukupi kabeh Bagong. Krungu ramir. Bagong ini ngarepe piyai-piyai kok undang bapakne marmir-marmir. Krungu ora, Pak? Hae krungu. Hae sing ngendika? Meneh. Kusikik to Semar ki mesti nganggo. Semar ki nek arek omong mesti ngono kuwi. Ya wis, wis. Mau saiki nang mburi kono nek arek. Cangkeme elek to Bagong. Menengo to Gong ora? Mangkir yen sinuwun. Kula niku janjane rak ming duwe gegayuhan cilik-cilikan. Tumrap desa kula. Tumrap desa Karangkadempel, nggih. Kula kok kepengin bangun desa Karangkadempel ning mangkir yen sampeyan ampun paring pangandikan Semar arep bangun apa? Mboten ajeng bangun babakan sing kasat mripat niku mboten. Karangkadempel niki wujude desa sing wis gawe ayem, sing wis gawe tentrem, kawulane mat sinamatan daya dinayan rukun tetunggalan manunggal. Mboten benten-bentenaken tata basa, mboten benten-bentenaken werna kulit, mboten benten-bentenaken kapercayan. Kabeh padha rangkul rinangkul dadi siji tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Lah niki sing seneng teng ati kula ngenten niki. Ning apa kabeh niku mung cukup tekan semanten mboten. Sing jeneng gegayuhan niku nek iso cita-cita niku sing sak dhuwur-dhuwure. Mboten. Dadi arep pokanan Karangkadempel niki wis tentrem, ning tetep ajeng kula gawe tentrem. Mergo kula niku duweni penemu, nek arep dadi gedhe saka cilik, nek arep dadi dhuwur saka sing cendhek. Mergo nek ujug-ujug dadi gedhe niku gampang jeblok. Nek ujug-ujug enten dhuwur niku gampang tiba. Tegese piye, Kang? Tegese piye, Kakang Semar? Nek arep gawe tentrem, arep gawe rukun niku ya diwiti saka sing cilik riyin, utamane desa Karangkadempel nika ke bawah keperintah negara ing Amarta. Desa Karangkadempel niki rukun kawulane padha matsinamatan, ora ana rasa napa-napa, ora ana rasa gejegan, ora ana rasa memungsuhan. Tentreming Karangkadempel niku bakal tumular dhateng desa-desa sakiwa tengenipun. Mengke nek desa-desa wis komplit sami tentrem sedaya, tumuli mundhak dadi sak kecamatan niku dadi tentrem. So nek sing sak kecamatan wis tentrem kabeh dadi sak kabupaten, kabupaten tentrem kabeh, malembar dadi sak negara tentrem. Ning nek diangkah negarane tentrem jelek kaya wong malik tangan niku mboten iso. Mboten iso. Ning diwiti saka sing cilik. Mula lelakon sing ngajeng kula lakoni niki niat kula nggih pancen kaya ngoten niku. Niat kula pancen kaya ngoten niku. Kakang Nayantaka wonten dawuh sinuwun. Orang ira jebul agung sarta luhur gegayuhaning Kakang Semar ya senadyan kabeh kawiwitan saka ing desa Karangkadempel nanging panjenenganing sun percaya lumaku ning wanci lumereking mangsa kala bakal ngembet marang katentremaning negara Ngamarta. Mula punta dewa sarujuk lawan penemu ning Kakang Semar. Kakang Semar, yang nganti negara Ngamarta iki mengko kelepetan tentreming Karangkadempel satemah, aku percaya Dwarawati ora bakal keri, mesti bakal kepengin tiru tentreming negara Ngamarta. Kakang Semar, semono kuwi Dwarawati Ngamarta iki kok tentrem dadi patul adaning negara Mandura supaya nyonto marang kana negara Ngamarta lan negara Dwarawati. Mula apa kang digayuhanmu mau, aku saguh bantu. Aja kok mbok dawuhi apa wae, nadyan mbok dawuhi munggah gunung, medun jurang, kinarya srana tentreming Karangkadempel, aku saguh bantu. Wah, Dipol. Yen pancen kudu nganggo syarat-syarat apa? Aku yang bakal golek syarat seranane. Kakang Semar semono go aku. Yen pancen Kakang Semar paring dawuh ana rerubo pepanggil ingkang kudu ndak lakoni.
nadyan Janaka mbok dawi manjing tu mangan aku ora bakal wegah Kakang Semar. Watu engko men. Kok malah saya keloro-loro ati kula sinuwun. Heh, matur nuwun. Sampeyan-sampeyan iku ratu sing pancen iso dadi patuladan. Syukur, Den. Kula njaluk tetep kaya ngoten pambegane sampeyan. Mergo nggih pengarep-pengarep kaya sampeyan iku sing iso dadi tentreming para kawula. Sing iso ngerti marang para kawula. Sing iso kemirengake panjeriting para kawula, sing is gelem sarta tansah nyaketi marang atine para kawula. Lah niki lho Den, contone kaya kula niki. Kula niki kawula, sampean ratu, sampean ora maringi apa-apa kali kula, ning ati kula persasat bombonge tumplak punjen sinundul puyuh. Mergo napa? Sampean iku lenggahe teng negara, teng kraton, ning ora wegah nyaketi atine kawula cilik kaya kula niki. Kula niku ora butuh duit, kula niku ora butuh brana picis, kula menika ora butuh pengalem bono. Ning kula butuh dicaketi raos kula kalih pengarep kula, kalih juragan kula, kalih bendoro kula dikaruhke. Semar kowe butuhmu apa? Semar kahananmu piye? Semar desamu piye? Tembung sekelimah kaya ngoten niku wis ndudul gumregut gumregeting ati ning kawula supaya mbangun negara. Ning arepa ratune Gung Binatara, ratune Sugih Bandha, Sugih Bandhu, nene ora gelem nyawang mengisor. Sing isor mesti ting dilajik ora karu-karuan. Mengkono Semar nggih. Mula kula matur sampeyan sing pun weruh wewarah kawuring kraton tetep ana Ndara. Mang tetepi siji wajibing ratu aja kendhatan sahanata haniti hamriksa hamisesa. Loro pengageming ratu aja tinggal marang pakarti sama bidodono dendo. Iya Semar aku wis ngerti nggih. Aja kok dumeh sedulur dumeh niku kula warga luput tumrap negara diparingi pangapura ning nek wong liyan kebrayan luput sithik wae ning gebuki sak kayang-kayange. Niku mboten apik, niku tegese mbedak-bedake. Angka telu pambeganing ratu, sipating ratu kudu bisa hamong, hamot hamengku lan hamangkat. Angka sekawan lelabuhaning ratu. Anetepana berbudi bawaleksana amik animpuna ing aguna mumpuni ing kautaman. Angka gangsal kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibowo. Angka 6 patraping ratu ngelunggono watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Ingkang angka 8 junjunganing ratu murih jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung mawitran liyan praja lan kerukunaning kabebrayan agung. Angka 9 pungkasan niku bandaning ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan kawicaksanan kapinteran utawi kawasisan. Iya, Kakang Semar ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dening Kakang Nayantaka ngelingake marang Natandrawati. Wah, iya Semar. Aku kelingan duk nalika kawisuda menika dadi Narendra ing Mandura. Tautate nampa wewarah kawuring kraton sanga cacahe. Nanging yen ora dielingake marang Kakang Nayantaka, dina iki wae aku pemoko nyebutake aku wis lali. Lah, niku ampun mang lalekke. Niku mang lakoni mang tindake aja mung dinggo abang-abang lambe mawon. Iyo, Kakang Semar ngaturake panuwun. Ning ngeten nggih, Den. Niki wau janjane ati kula niku nembe mboten tentrem. Lho, ora tentrem sebab apa? Ora tentrem sebab apa, Semar? Mergo nggen kula ajeng gayuh mbangun desa niki Selasa kliwon wingi niku. Iya. Kula niki kok ngimpi, impen kula kok elek men to. Lho, elek piye Semar? Lho, elek piye Kakang Semar? Kakang Semar nyumpen apa? Wah, kula niki nek ajeng matur kok malah ati kula tratapan, ati kula deg-degan. Mboten kanthi kanyono-nyono. Lah kok omah kula niki ewoh gedhen. Ewoh gedhen. Mongko bareng kula teliti wong ing jering pasumenan menika kula ngilu wonten ing kaca gedhah. Anak-anak kula
niku sami lungguh enten kursi sing apik. Lah kok dadi Semar nyandang cara manten lanang ning mantene wedok ora enek niku napa member? Impen kaya ngoten apa mboten ngedeg-degi ati kula Ndara. Dadi anjentung nata ing Ndarawati semawon nata ing Mandura tuwi nata ing Amarta. Midhang atatripun kula ora Semar Badranaya dadi tambuh-tambuh sutane galih. Tintrem madyaning Karang Kadempel. Nadyan sakathahing para kawula Karang Kadempel dupi midhangan sabdanipun kilurah Naya Antaka samya tumungkuling kisma. Datan wonten ingkang wantun mubah, datan wonten ingkang mantun musik nadyan gegodhongan teneng mubah, samirana datan mampah. Kaya kaper bawan pangandikaning kilurah Naya Antaka. Nalika semanten lenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring waganten wardu jarwakerca. Nginang adul ngabang adul termanding dasaring pertolo kasaru geger njobo piak ngarso tangping muri kau sibal bunamu apa tuh kang dadi darunane nalika semanten ora ono parang muka tuen beboyo yang nganempo Karang Kadempel amung wonten satu ngiling Nalindro gagah pitekso ingkang mantun minggah pendapi yang padukan Karang Kadempel miyak kang samyo sumewa galia galia anda tuh sang geger sanggani poro kawulo mangurung bayang poro kawulo ikonco piak piak no dayong minggir nyalut dalan nyalut dalan nyalut dalan blegegegugeg sadulito mel mel tak kira nek piranganing pepundenku bendaraku apa toyo Ndara Nekula Ndara Sediwa apa lancur-lancur Pandhawa. Lah iki aku durung tepung. Gareng apa iki kancamu apa piye? Dudu ya, Pak. Aku ini arep kaya ngapa iki nek milih kanca iki tak pilih-pilih ora waton milih kanca. Petruk iki kancamu dudu, Pak. Biasane sing kancane berasaan ngono kuwi Bagong. Bagong iki kancamu apa piye? Nek kulite kok padha. Lah wis tepung apa urung? Urung e. Ketoke udu, Pak, iki wis timbalana, Pak. Aku ora tau duwe kanca nyrengengeh lambene ngono kuwi. Ora tau duwe kanca sing ketoke iki udu wong biasa, iki ratu sandangane teng glebiar kaya ngono. Tak takonane tole. Kakang Semar, kula sinuwun. Moro gage timbalana. Iki dudu wujuding kawula cilik nanging titik sandangane iki Nalindra. Wah. Lah terus Nalindra pundi? Mula timbalana Kakang Naya Antaka. Nggih, ngestakaken dawuh. Sinuwun. Sampun inten kula tumambuh yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Sinuwun. Wah, jagat dewa patra, jagat pangestunggal. Gusih. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang jeneng Semar Badranaya? Mboten wonten kalih. Kula niki Semar Badranaya. Nggih kula niki sing nami Semar. Wah, adalah. Wah, ora nyono babar pisan. Negaraku padha kedanan karo sing jeneng Semar. Mongko saka petunganku saka petunganku Semar kuwi wujudin satriya utawa Nalindra gagah pitekso. Lah kok jebul bareng aku tekan Karang Kadempel. Wah, ora ngira babar pisan amung derajating wong loro saudon telu saurupan. Kowe mung derajating kawula cilik Semar. Nggih. Panci kula niku mboten duwe derajat, duwe pangkat. Kula niki mung ngesuhi para kawula sak desa Karang Kadempel. Sampeyan sinten sinuwun? Nalindra mburi saka negara ing Bata Sarimbag. Bata Sarimbag. Yo. Negaraku Bata Sarimbag. Wondene aku kuwi ala-ala Nalindra. Aku sinembah dene para kawula sak Bata Sarimbag. Yen takon kalawan aku, aku Prabu Jaya Lengkara. Prabu Jaya Lengkara. Yo. Ngaturaken kasugengan rawuhipun. Yo, slamet tekaku nering sami kula. Ora kuwi sik. Ing atase kowe kuwi wujuding batur. Lah kok ndak sawang ana ing pendhapa kene sing padha lenggah priyagung-priyagung. Iki sapa iki? Nuwun sewu menika juragan-juragan kula. Niki bendara kula ingkang lenggah wonten ing wingking kula menika sinuwun Prabu Darma Kusuma.
Nalindra ing Amarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kasinggihan mekaten sinuwun. Walah dalah. Wah. Ora ngira yen ketemu karo sinuwun Nalindra ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Kondang kalukeng rat nganti tekan jagat negaraku mboto sarembak kabeh padha kedanan karo luhuring budi Prabu Darma Kusuma. Nggih matur nuwun. Lah sing malangkrik ning burine ya sapa? Menika sinuwun Mandura. Sinuwun Mandura sapa? Prabu Baladewa. Walah dalah, ngatasé kowe iki mung buatur kok dayohe ratu-ratu. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, ya aku tau krungu asmaning Prabu Baladewa. Lah ingkang ning mburiku iki ngendikane receh. Ngendikane kok kepenak banget dimidhangetake. Niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lho. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih sinuwun. Wah, yen ngono Narendra Titis Wisnu kasinggihan mekaten. Walah dalah sinuwun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Mboten nginten menawi kula pinanggih kaliyan Narendra Titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Inggih Kisanak. Kula tampi dawuh sami-sami dipun mrayogiaken anggen dipun lenggah. Inggih, matur sembah nuwun. Semar, sing dhuwur iki mau sapa? Niku Ndara kula Ndara Werkudara. Raden Werkudara. Nggih. Wah, edan. Wah, lah kok piyai-piyai kondhang kabeh sing padha lenggah ning Karang Kadempel. Edan. Takon aku ra ya, Pak. Eras. Ambu. Lah sing eneng burimu mripate kaya ndok ceplokan kuwi lho. Piye Bagong? Nalindra ngalengka ngono, Pak. Gah, wong tuwa kok kon ngapusi iki anakku Bagong. Bagong kuwi sapa? Ratu ya dudu, kok aku durung tahu krungu jenenge. Ngawur wis tahu aku dadi ratu Prabu Patrokol Bawarsari. Biyen jaman semono. Lho, apa tahu dadi ratu? Tahu wae. Ra percaya nanggapo. Bagong itu ora. Nanggap njur nanggap anggepe apa? Wah, yen ngono komplit Karang Kadempel. Sinuwun. Enten apa sampean rawuh enten mriki? Sajaipun wonten pigatos. Yo, pancen bener. Lan dadi kawruhanamu Semar. Sayektene praptaku ana ing Karang Kadempel iki merga ngertia usana sak candra teng kula nggawa dina samengko iki negaraku mboto sarembak kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawul ingkang esuk lara sore ketiwasan, solirara esuk nandhang praloya. Mongko nalika semana tumuli aku nyadong timbalaning para dewa. Kanthi sare-narite semek ron raja mulah bebantal boto sarembak. Nampa sasmitaning gaib. Negaraku bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to tinunggon dening Semar Badranaya, ora ketang amung telung gedheping paningal. Semar kudu rawuh ning negaraku mboto sarembak. Mula Semar, gandeng kowe iki wujuding ngaceplek, kowe iki wujuding ponokawan. Kowe njaluk apa? Kowe nyuwun apa wonten gelem tak boyong maling negaraku dadi sarana waluyaning projeng mboto sarembak ke Taman Pegebluk. Yen Semar kowe gelem tekan negaraku yen perlu manggon ora ketang pitung dina gedene sesasi mapan negaraku kowe njaluk apa? Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana? Apa kowe njaluk wujuding omah ing magrung-magrung? Apa kowe njaluk titian kreta kencana tinarik kuda wolu? Aku ora bakal wegah maringi waton kowe gelem rawuh ana ing negaraku gawe srana waluyaning para kawula negaring Boto Sarembak. Wis gaki. Kowe kandha. Yen perlu omahmu ingkang kaya mengkene iki mung tak gempur, tak rata karo lemah. Tumuli tak bangune sing luwih apik. Pendhapamu ingkang kaya mengkene mau tak bangun pendhapa sing luwih gedhe. Sing maksing kabeh dumadi saka kayu sing apik. Yen perlu kayu jati negaraku kuwi apik-apik. Nggih. Aja mung wujud kaya ngene iki jero cor-coran kok diplipit kayu. Nggih. Kuwatipun namung ngaten. Matur nuwun sinuwun, matur nuwun. Piye? Wis saguh apa ora? Yen pancen saguh aku ngaturake panuwun, dene ora saiki kowe bloko wae.
yen pancen nyuwun ndak omah kowe nyuwuno. Yen pancen kowe kepengin tumpakan gajah kambojo sing gedhe-gedhe. Matura, mengko tak paringi cacahe pira. Kuda sing perkoso gagah mengko bakal tak paringi cacahe pira. Upama Mas Pijes Raja Brana kowe arep nggawa pirang gerobak saka negaraku. Ndak aturi nawu bondo donyaku. Aku ora bakal owel, aku ora bakal wegah. Mergo nadyan dicilik kaya ngopo aku ki ratu sugih, ratu mlegendu seprapat jagat bondo jagat iki kagunganing Prabu Jayalengkara. Mula wektu dina iki kowe prasaja. Kowe njaluk apa? Gage, matura. Mangkene yen to, Den. Kula matur nuwun dene sampeyan pun kepareng paring menapa-menapa dhateng kula nadyan nembe kawiyos sing pangandikan anggen maduka kepengin mboyong dhateng kula ning nuwun sewu. Kula niki nembe ajeng gadah damel. Loh. Duwe gawe? Nggih. Yen perlu, yen kowe duwe gawe, kowe prasaja. Ragate aku ingkang ragati kabeh. Sak rampunge nggonmu duwe gawe. Mengko aku ingkang ragati. Ning kowe aja neng kene, kowe neng negaraku ben sing ngurusi mengko tak pasrahke karo sapa wae utawa tangga teparupu tak pasrahi Brana Picis Probya supaya rancak nggonmu duwe gawe. Sing wigati kowe tak boyong dina iki prapta ning negaraku mboten sarembak. Ngono wae cukup. Lah nek kula mboten aten terus pripun? Mongko niki gawene niku mboten kok gawe ewuh. Utawa kula dhewe sing duwe gawe pribadi kula niku mboten. Ning sing duwe gawe niku kabeh kawula sakarang kadempel. Ya pancen kula sing ngesuwi, ning mulane kula kudu ana nek kula mboten enten. Menika mangke mboten badhe paripurna lelampahanipun mila sinuwun. Nek sampeyan purun, nek sampeyan kersa mangnenggo sawetawis. Nek gawe kula niki wis paripurna, napa sing kula jangka niki wis rampung, kula tak melu sampeyan. Merga urip kula niku kinarya tetulung dhateng sak pepadaning urip. Kula mboten ajeng wegah. Ning mangenteni sak rampunging pakaryan kula. Yen pancen kudu kaya ngono, saiki aku tak takon karo kowe. Kudu pirang dina, kudu pirang sasi nggonku ngenteni karo kowe Semar. Nuwun sewu nek diwangeni wektu kula niku ora iso matur. Merga gawe kula niku mboten gawe perkara ewu utawa kula niku duwe rame-rame enten omah kula menika mboten. Mula perkara sesasi napa rong sasi napa telung sasi gedene setengah tahun niku kula durung iso mestekke. Mula nek sampeyan sabar nggih Mang Tenggo, nek mboten sabar nggih nuwun sewu kula mboten saged nderek sampeyan. Piye? Nek sampean sabar, sampean mang nenggo. Ning nek sampean mboten sabar, nuwun sewu, nggih sampun mboten sanduwe pangarep-arep mboyong Semar Badranaya sinuwun. Waduh. Kemewat ucapmu kaya ngregem jimat, kaya wani jilat wesi abang keparat. Kowe wani matur kaya mung warang Prabu Jayalengkara. Teges tak batang apa kang dadi kegayuhanmu mau? Sayektine mung kinarya Karti Sambeka lan kinarya Pawadan nggonmu ora gelem tak boyong marang negaraku Mboto Sarimbak. Terus kowe tok-tok duwe gawe ketitik wong duwe gawe iki umume suwe-suwene ming sesasi. Lah kok dadi kowe matur rong sasi telung sasi gedene setengah tahun durung karuan rampung nggonmu duwe gawe. Kowe mbalak karo karepku kanthi alus. Kowe nolak karepeng Prabu Jayalengkara kanthi alus. Apa ora ngerti marang pepatekaning Prabu Jayalengkara? Aku ini dialus, gelem alus. Nenek aku dibebedo supaya ndrebolo kanepsonku. Aku iso kasar karo kowe Semar. Yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Mboto Sarimbak, apa kelakon dina samengko kowe tak rudo paribeksa. Sapa sing ngepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Rawer-rawer antas marang-marang tak putung. Aku ora bakal mamang nyawang sapa sing ngepalangi karepe Jayalengkara Semar. Apa? Tenang, Pak, tenang. Nek ora aku sing wangsulan ora ana sing ewangi karo kowe, Pak. Sinuwun Darawati ya mendel, Ndara Werkudara ki jarane seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka ki
lelananging jagat lancuring bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam klecem. Iki nek ora aku sing wangsulan ora rampung-rampung. Bagong aja gawe geger. Iki aku lagi areng gayu katentreman aja gawe geger aja gawe rame tole. Mundura tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Mundur piye aku tak takon. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe sapa? Aku bapakmu. Bapakku nek arep dipiloro karo wong, arep dipeksa karo wong. Nek nganti aku minangka anak kok meneng wae iki aku anak sing piye aku tak takon. Aku kudune nglindungi karo kowe. Nek aku ra pengin dadi regejegan, iki ora arep dadi regejegan. Aku meng arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Nang ati-ati ya tole. Aku wis tuwa ora usah dileke. Semengane ora wis santai tenang wae. Sinuwun, sinuwun, sinuwun. Saman mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Anu ya, anu nggih. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg nang ngareping Prabu Jayalengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampean teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Ngono. Dadi kowe manut karo kebudayane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trimo. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing meparangi karepe Prabu Jaya Dimedya? Jayalengkara. Jayalengkara. Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae piye? Heeh. Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel iki kendel kabeh, Mas. Ning ora tau ngetok-ngetokke kendelane, justru nggunakan ilmu padi. Waduh, edian. Bagong, ilmu padi ki apa, Gong? Ilmu padi ki air mateng diliwet. Oh. Terus dimakem. Ilmu padi ki semakin berilmu semakin menunduk. Semakin menunduk semakin berilmu. Dadi ora sesumungah, sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nang kene tenang, anteng. Wong degdaya ki nang kene tenang, anteng. Angger ana wong degdaya pencilakan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. Bar ngejak apa saiki? Bar ngejak piye, ha? Semangkean kowe to. Kumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa-apa kawan. Nang kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe meneng ora? Kene iki lewane wis dipeksa. Angger ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu areng apa? Wis buen. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani, jembar wani, rupak wani ta jan. Kowe mrene kok ngadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen neng negaramu. Ora swara. Kowe kok ngleleng banget ta kowe? Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki lek ngleleng ki nek meng sore. Engko jam 3 e kowe modar yakin. Wong kaya kowe iki mesti sirna margo layu. Lho, kowe iso mbedhek. Lho, aku kulino nonton wayang ya, Mas. Wes kulino, kowe iki wis metu bola-bali modar terus. Kok ngleleng e ra jama-jama lho. Nang kene iki tuntunane iki sing becek mesti ketok mlete, sing ala mesti modar.
Kakak dadi kowe kok dadi glelenge ra jamak-jamak. Lagi jam 11 kok suarane kaya ngediape-diape. Kaya mercon car-car-car-car. Yen ngono kowe parangi karepe Jayalengkara, sirmu piye? Wah, dalah. Yen ngono anake Semar pancen dadi peparang. Rawe rawe antas malang-malang tak putung. Weh lah. Ya nek ngono pancen tok antepi nggon marwani karo Bagong. Saiki tak gawe sayembara. Sayembara piye? Sapa sing cilik gedene iso ngukuli kadadeane Bagong? Menang Boyong Semar. Wah, men kekuatanmu wis sepira? Wah, tiban tungkae Baladewa mati wah. Manus maning jajalan sekertane bawana iblis lanat. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu kok njur nendang menika? Lho, saya sing ngakon iki endi mau wonge? Kowe mau omong apa kowe mau? Omong apa? Omong apa ta? Walah, aku kok ngampet mangkel barang krungu swara. Tendang sikile Baladewa kaya mlaku dhewe. Ratu tak dupak. Lah, menika lepatipun wonten mriki menika. Panjenengan menika nuwun sewu Bagong wis iso omong nek wong timur kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh. Lah kok panjenengan boten ngagem unggah-ungguh? Lho, aku ki nyanggo unggah-ungguh. Kenging menapa ratu menika dipun dupak? Lho, aku krungu swara. Sing nyuwara sapa? Bagong, rene. Apa? Kowe mau nyuwara apa? Lho, aku mung kula mung nyuwara tendang sikile Baladewa. Lah, lah iya. Lah aku apa akon? Lho, Bagonge mau ulah kowe akon ora? Ora. Wong aku muni ketendang sikile Baladewa modar kowe. Ah kok sampean nendang. Nek kula sinuwun niki mang tendang, itu kalimat menyuruh. Ngono lho. Wah, basa Indonesia ora tau mlebu sampean ta. Walah, iki piye Kresna? Lah nggih sampun. Sampun kelajeng nggih sampun. Ya wis ben. Wis kelakon ya wis ora apa-apa Bagong. Heeh, ning teruse. Lho. Teruse piye? Lho, sing nendang sapa? Sing nendang aku. Ha dirampungke sisan. Lho, kok dirampungke sisan piye? Lah sing nendang sampean kok. Nek sing nendang kula niku tak rampungke nek cara karang kadempel niku sapa sing miwiti kudu wani ngrampungi jagung bakarane. Sing nendang sampean kok sing kon perang kula ya ora mungkin. Lah aku ki meng krungu suaramu. Ha meng krungu kok menyang. So menake ora ditata, meng krungu kok menyang. Misale ana pengumuman piknik ke Tawangmangu. Ora mbayar barang menyang. Sing nanggung sapa? Oh, nuwun sewu. Aku lho meng muni ketendang sikile Baladewa. Mang takonke, Kresna iki bener sing ndi? Menawi tumrap kula bener Bagong. Wong Bagong menika mboten ora kon ora ndawuhi utawa ora nyuwun tulung. Meng nek Bagong menika ngendikanipun ora aturipun ora nek ketendang sikile Baladewa mati kowe. Menika tegesipun mboten dipun suwuni tulung to. Lah ya ora. Lah nggih. Werkudara, opo? Matur Werkudara iki mau sing bener sing endi? Bagong. Lah terus aku bener nggon apa? Kowe ora bener, kowe ratu yayaan. Lho kok ratu yayaan piye? Wah, ora ana tembung didhawuhi kok. Nendang karo ratu mau. Mula bener Bagong kudu dirampungi sisan. Ula Yai Prabu Darma Kusuma. Kula wonten dawuh. Panjenengan menika ratu ingkang adil, mboten nate goro. Kula nyuwun, perkawis menika ingkang leres ing pundi? Bagong. Edan iki. Sababipun menapa kok Bagong? Bagong tembungipun mboten dawuh utawi mboten nyuwun tulung. Panci leres mekaten menawi dipun telusur tembungipun Bagong menika mboten nyuwun tulung dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung Bagong menika mbok menawa rak ya ngono to Bagong. Krungu ra. Ame ngono kok sampean kok mempeng. Wah, setan iki. Wah, lah iya aku ora ngopo-ngopo malah entuk gawean. Wong golek gaweane do kangelan kok. Sampean entuk gawean kok malah mo. Tandangi yo, ora lumayan lho. Mbangane nganggur. Wah, panus maning jajalan. Lah, Semar iki terus piye? Kula ora iso mutusi. Ning pancen kabeh napa sing dikandhake Bagong niku bener.
Sekarang sampean nek wani miwiti kudu wani ngrampungi perkarane. Ya, ya tanggunge. Tak tanggung mati karo polati wedi karo Prabu Jaya Negara. Pancen cah Bambung. Pancen cah ndugal kewarisan iki nek ora Bagong ora. Lah kok dadi iso mlaku to ndaramu Baladewa. Semen pan ora ngono ndak rada nyambut gawe. Tekan kene kok mindho lenggan. Dayoh ora nggawa apa-apa. Ming omong-omong wae. Ngene ya semar iki prayoga dadi ngono wae. Gemrubuk nang kuping. Wedhus iki. Awe wedhus tuwa. Munake bapakne wedhus tuwa. Wedhus tuwa ana wedhus sempe. Sinuwun piye Semar? Napa sing kula impekke jebul numusi? Ketitik kula gragapan saking anggen kula tilem nyarengi kula ing jago ingkang sepisan. Tandha impen kula menika puspa tajem utawa kadurodase. Wonten maknanipun buktinipun wonten alindra ingkang badhe mboyong kula wonten negaring Bata Sarimbag. Sinuwun sampeyan paningal sewu. Kula ya iso namatke nganggo permono jati. Niki dudu ratu baen-baen. Sisip sembire kurang-kurang bejane. Nek sembrono nggone mapakke kridane ratu niki. Karang kadempel iso dadi bumi angus tenan. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring adawu. Aja dikangelan kadangmu Mandura tututana yayi. Yen perlu putra putramu kabeh ingkang derek ana ing Karang Kadempel ketapno aja nganti ngendikaning Kakang Semar iki mengko dadi kasunyatan. Yo ngesta gedhawu. Dipol aku njaluk pamit. Ngatos-atos. Puntadewa aku njaluk pamit. Iya ya, Dimas kadangipun Kakang Surtiti ngati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Iya ya, Dimas Arjuna. Kakang Semar aku nyuwun pamit. Kula pepuji sami lanang juritipun Gendara. Iya, Kakang Noyong Toko. Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Sinuwun Darawati. Iya, Kakang Nayantaka. Menapa mboten langkung mrayogi? Kula dherekaken manjing sudung kula. Nggih awon-awon. Kaya ngapa bombong ing kanastren menawi sinuwun kepareng mlebet wonten ing griya kula. Iya, Kakang Semar kula prayoga. Nanging mung sedhela wae merga jumbo kan ngendikane Kakang Nayantaka yen perkara iki ora tak awat-awati mergo ngendikane Kakang Semar Nalindra Jaya Lengkara kuwi dudu nalindra ingkang baen-baen. Nggih, mila kula suwun sampeyan kudu sing prayitna ngati-ati. Iya, Kakang Nayantaka. Nala Gareng Petruk tatanan para kawula ya upama dadi peperangan aja nganti kawula kesempyuk ing aradan padha dohna saka peperangan kang bakal dumadi nenging ngestaken dawuh Pak. Nggih pangestaken dawuh. Bagong aja ora tanggung jawab nderekno ndaramu ingkang tumandang. Siap. Ngestaken dawuh Pak. Kados sampun paripurna pepanggihan kawula padukan sepatutipun bibaraken anak kula monggo Gus kula kanthi manjing salebeting griya. Nggih sak wontenipun kanastren anggenipun nyawisaken dipun rahapi. Waduh. Aku melu Pak. Kowe metu njaba dhisik. Oke. Nyun tambahin pangestu Pak. Iya, sing ati-ati. Kaya wis ora ana dawuh maneh Nala Gareng Petruk. Kawula dibubarake bali marang papane dhewe-dhewe. Nggih pangestaken dawuh. Nggih pangestaken dawuh. Kepareng ingkang abdi kepatihan cemadung dawuh sinuwun wonten paridamel menapa? Dene katingal rengu pasuryanipun Gusti kula sinuhun Prabu Jaya Lengkara. Kula cumadung dawuh sinuhun. Ngabdipun tumenggungan cumadung dawuh timbalanipun Gusti kula Prabu Jaya Lengkara. Nadyan kula cumadung dawuh. Kula nggih cumadung dawuh. Wadya bala. Wonten timbalan, wonten timbalan, wonten timbalan.
Dina samengko awrat ngemban dawuh timbalaning. Ya kuwi Pandya Bathari Durga. Ing nalika semana aku pengin banget yen to aku sis dadi siswaning sang Pandya Bathari Durga mapan ana ing Dandang Mangure. Nanging jebul ora entheng sanggane, ora entheng pitukane. Kebareng Paduka paring dawuh kemekaten. Dawuh pangandikaning Wang Pikulun Pandya Bathari Durga, dina samengko aku kudu iso mboyong kuwandani Semar. Monggo nyatane kanthi pawadan negaraku Taman Pegebluk. Etok-etok nggonku mboyong marang Semar bakal gawe karti sampeka yen Semar bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Ewadene pancen wong limpat, wong sekti. Semar ngerti marang mubahmu sing atiku titik. Atmajaning Semar sing aran Bagong mepalangi karepe Prabu Jayalengkara gane bakal mboyong marang Semar Badranaya. Lajeng kepareng Paduka dinten sak mangke ngrembakaken Purawadya Bala kepareng ingkang abdi cumadung dawuh. Aja dikangelan yen pancen akeh sing ngepalangi karepku ngene bakal mboyong marang Semar Badranaya. Ora sah wedi. Karang kadempel di bumi angus, wose kudu klakon mboyong Semar dadi pancatan kanggo dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Wah, ladal. Mrai dalem makaten terang terwaca dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Lajeng pangkatipun Purawadya Bala bincang menapa ora ketang sambung obor celing nang mangkat dina iki. Aja wedi gawe pepati ana ing Karang Kadempel nur iki. Nyuwun pamit. Tambahi pangestu, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe pati lan bocah temenggungan. Dina Jayalengkara wonten timbalan. Kepiye kesegamu nggon mundhak utus waya boyong marang kandhaning Semar Badranaya? Apa wis kelakon nggon mumbondo marang tangane Semar ngrincung marang sikile Semar? Mbok aturake marang calon bapa gurumu ya aku Pandya Bathari Durga. Nyuwun pangapunten Pandya Bathari. Kepareng Paduka paring inah sawetawis dhateng abdi pun Jayalengkara. Lire kepiye nggir? Jebul nyatanipun nadyan wujudipun Semar menika namung gedibal, namung ponokawan. Ewadene angel dipun jongko supados piyambakipun saged kula boyong wonten ing Dandang Mangure. Nadyan kula sampun kanthi sarana apus krama kalianipun Semar. Bilih negari kula ketaman pegeblup sagedipun waluya nirmala temajati menawi tenenggan dening Semar Badranaya. Parandene jabar gagar wigaran narantuk karya. Malah kathah sangganing para priyagung-priyagung yang sami ambetengi dhateng Semar Badranaya. Jayalengkara wonten timbalan. Yen to pancen kowe adreng ngene bakal dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Dina samengko aja nyawang marang pepalang. Yen kowe iso mboyong Semar, esuk kowe iso mboyong sore kowe tak angkat dadi siswaning Bathari Durga. Yen sore kowe iso terake Semar, esuk bakal tak wisuda srinugra minangka dadi siswaning Pandya Bathari Durga. Matur sembah nuwun. Mara gage aturna aku andaning Semar Badranaya. Nyuwun pamit. Menawi Wadya Bala saking Bata Sarembak mboten keduki mboyong datang pun Semar. Pandya Bathari, kula piyambak ingkang badhe ngrata Karang Kadempel. Batobat bagus, temen bagus. Mangkat dina iki tak jambange sok adohan niki. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayalengkara. Thank you.
Rono Satrio dedeke ora sepiro. Ngadeg ana ngarep aku mripate mandeng tambul kedhep. Bringose ngulur geni tumpangi kuping iki wonten sapa, Den? Lho dhisik ngaku. Iki prajurit saka ngendi? Ditepungake wae. Prajurit saka Mbata Sarimbak abdining Prabu Jayalengkara. Aku tumenggung Praworo Kendro, tumenggung Praworo Kendro. Dasar kepura nyata kowe sapa? Senopati Dwarawati. Raden Setyaki, Raden Setyaki. Wresniwira. Wresniwira Tambak Yudha, Tambak Yudha. Yuyudana, Yuyudana Bima Kunring. Wah jenenge akeh keparat. Sing buri sapa? Takon karo aku. Iya. Anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil. Bagong, Bagong. Widodo, Widodo. Joko Suwito, Joko Suwito. Tusio, Tusio. Katmo, Katno apa Katmo? Kuwi jenenge sapa, Gong? Jenenge rombong aku. Kuwi atau nggur kabeh iki ora. Sing dhuwur sapa? Petruk Kanthombolo, anak Semar nomor loro. Petruk Kanthombolo, Jeglong Jogro, Jeglong Jogro, Rongga Jiwat, Rongga Jiwat. Dusminto, Dusminto. Mintodus, Mintodus. Pangan saiki, pangan saiki. Mengko selak mambu, semengko selak mambu. Kuwi jenemu kabeh, ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah. Petro padune kepengin ten. Heeh. Niki balane Jayalengkara, Den. Sikat habis. Yo. Ora kuwatir duwe jago ya, Tru. Heeh. Ndara Senjaki nek wis mripate abang. Bringose tumpange kuping ki wonten ngene nek mung jotosi prajurit kaya ngono kae kulino. Padha aku. Waduh. Aku nek mripatku abang. Heeh. Mm. Bringosku tak kerok. Heeh. Ora tumpange kuping. Ora cukup e. Eh. Gegeden cangkem. Dadi bringose ro cangkeme ombo cangkeme. Dawa cangkeme, dawa cangkeme. Ayo bali yo sawadya balamu. Loh, bali piye? Jayalengkara kon minggat saka Karang Kadempel. Gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya. Kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkai kuwandaning Setyaki Babo Babarawa. Wani harau sing tawet dene abang. Ora minggat sing arep aku tak tebyak dadamu kene marganing patimu. Maju jangkah kono tumenggung bali mung kariyaren. Maju murugake jajalan Setyaki kene marganing patimu. Maju tumenggung Prawolo Kendro.
Mu gadekno gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian ketemu bantongane opabamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra. Dra Werkudara rene lho. Ha apa? Nang masuk-masuk gedhek cengelmu modar. Diri tenan po. Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Awang lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik? Malik wae aran digedhekke mau. Sopo kowe? Petro. Jarene Werkudara. Petro kantong bolong abdine Ndara Bendara Pandhawa. Walah dalah ming buature kok mapake kridane temenggung. Wis sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi Jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho kok perang kok nganggo nyolong barang. Saen entuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku bangga tak ayoni. Thank you.
kemempengen kowe, Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu. Tatu jero banget kowe, tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng eh. Rene yo. Ngapae? Bagong. Kena ngapa saiki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyaru utangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus ya. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngopo Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unek ke ratu sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumomke nang masjid. Nek Bagong modar. Ya aja ah, mbok menawa isih ana palimar maning Gusti. Lah palimar mau piye to? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embuh kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke ro agamane awake dhewe wae. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin lekras ya wis. Ngopo? Mati tenan, Tru. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Heeh, beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese Sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok kita kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok kuwi wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan, Tru. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Jaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis tau bro, mayit jaluk udut ta. Mbok sing nalar, Tru. Isih urip menungsane. Kapake Gong cokot karo buta e. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Ha terus ambo kae. Narengi sipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot nganti ya. Aku ki mau arep guyu ning wedi. Dikeri-keri-keri piye. Heeh, ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono dene iki dadi. Kaya dimiringke ndono mringke. Keri ning gulu. Botenan tenan aku ora nggara jajale le dewati. Kok awake Gong tamut ndase. Mangkel aku, ombo cangkemku e. Kok sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Lah goreng ki kangelan e. Ha tak terus keri ta terus.
nang guru ramah iki dik. Ha iya aku yo arep guyu iki yo piye ngono gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambut e. Heeh. Mbok nganti tekan rambutan terus. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo amos ramah lo gedhen-gedhenan cangkem legane ati. Kunjara Yaksa Patih kok kowe mulai kok raimu glumut. Wah. Mungsu pono kawani Cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot pono kawan Petruk, kula cokot nggon gulung gletak. Diantem kali pono kawan sing matane ombo cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Pak Pia Bagong. Oh, Bagong. Terus lah ya kuwi terus dikapake. Mosok sirah kula dimut. Lep ngoten terus didilati ning wah. Gila kabeh merinding kul. Awak ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku iki ora kolu sak awake. Langge layo piye? Wah kawon Mbah kula semanggaken mboten gondro sepiro kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho wah jan sumping kula ya tretel sandangan kula murat marit gon sirah niki waune kenceng dadi lobok kaya kena idune Bagong langge menengah aja do melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki begawan liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kanca parat. Kan karo aku pujangga negara Batasare, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng Suwi. Liceng Suwi. Nggih, ya kowe Petruk ta kita ra irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapak iso nglangkai kuandane Petruk. Kowe wani kan aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kini rok aja ngempuk ke watu ngatos ke banyu sing dadi nyatane mana tuamu wadu lho udu sapa ini ini kemungso ya dewe kok mana tuamu dengkul mu weh gue kira ngerti mana tuaku ki ratu weh bojoku ke Dewi Prantawati ki putrane Ndara Kresna kok weh mana tuamu lah. Sapa itu? Begawan Liceng Suwi. Weh lah, ketemu karo Sang Resi Ruk Ndulwati. Gong, eh? Wah, antil mudar udah. Ayo, kowe ngapa kowe li? Yang mundur, yang mundur. Iki, leganing matimu. Ayo, tantangan ini mundur, Gong. Tantangan ini, Gong. Hati-hati lah, Truk. Kita wong iki gembel kasekten kowe. Surawati ya. Apa-apa
tiba ning ngawakku arep kulitku wis gawa bel. Loh, kulit kok gawa bel? Teng klinring. Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo, ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwa kok ngono kok atose ora jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadian saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit Caka Batasari mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk imeng musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nolo Gareng. Kowe awakmu ringkeh. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arep wani karo aku. Kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa. Ayo luweh mudar dhewe. Halo. Iki Rondul Wanti mau. Ayo, Petruk aja tak sepeleke, Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondolwati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirae ana ngampake, ana idoni. Wis. Ngantem kok didoni. Oke, kene. Mangsa kaya ngewak-ngewakke tenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan sundri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Ngoder. Iki malah keri cengle. Romansane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, ala kendaan gaman aku. Papa, ora papa. Ayo, Rasito wis dibedhek. Ayo. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek panjenengan kowe didaya balesen legane atiku. Jamu dadi kanca kowe. Ayo! Truk! Truk! Lapangan Pancasila cuma aku mandangan atau coba aku nak gong kowe iki ngopo kowe wae dan terus kendali kau yang sama ini jangan baju manis Semarang sundul pecah sampai turut ini mengenai jenengan dengan baru gong matamu kok malek matamu lo turut ini mata ni kok krosok waduh truk mati aduh. Kena ngopo penderitane rusuh kaya ning nginang barang ora damu dadi kandha bul ngono tiba ning rai alah ya ampun truk kaya ilang ingatanku lampu tenan arep jajal-jajal tak jajali kaya ngopo. Thank you.
Bagong Setyaki ndelik wadya bolo sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to. Nyuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kenapa? Nalika semanten kula ya maju sak ora-orane ya kene niku wong Karang Kedempel ya mbilani kalih bumi wutagete kula. Iya. Bareng dumadakan oke wadya bolo sing mulo susi kene sanipun Prabu Jayalengkara. Saking negari mboten sane bak perang rae bak terus nyaki yo perang yo perang. Barang ngoten lho sing ngene iki sing maju ke ban maju wae piye-piye sing kuat kene kan ampar asilane. Saket cepet sing ngono ae. Duduk mriki pancen ora ana wae kok sumat kene. Wae ora. Wah. Ora iki. Wah. Mesti ngene iki. Anggere matur. Karo micek. Petro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong mangko. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tua maju kaya pendeta tua bareng-bareng kontri ku niki di pulang ya di rumah ini kan guys wah surah karu-karuan kan nanten aku lorai sama jile ya kena nih baliknya seminggu nah seminggu nanti baliknya ya bareng-bareng kan anak iya ngomong kontri ku kakwe ku jerbas ini mau apa ya kajaran sih kan yang ini kan gue tenang kontri ku pribon dari ini orang kontri ku akhirnya ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong. Nun. Matura. Siap. Oh, nampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Loh. Wis muni ta kenal pote? Matur karo turu. Nggih. Para matur ndara Werkudara. Iya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Iya. Nalika semanten prajurit saking negari Bata Sarimbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Iya. Ya Raden Wresniwira. Iya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame. Cis. Prajurit iki kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disimbal. Terus Ndara Setyaki ngeprok-ngeprok ego dateng sirai perjurut dis perjurut jengklit kendang ke perjurut iya si kedua iya perjurut maju mulai si maju kulo kali Petro wow apa iya asli perjurut kalah si kalah perjurut bar kuwi anten pendito tuwo buta si neng buta si buta maju kulo dicokot si dicokot kulo mati mboten cah digdaya kok mengkeri teng guru terus buta kula mondase ampun gumujeng kowe ngemundase buta nggih buta girap-girap mundur nah sing kedua sing terakhir maju pendito tuwa wis ora karu-karuan penditane ketoke ringki cilik niku lho den nek nek gelem macus ngono teng awake panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo manungsane? Wedhus. Nanti meng Melayu kok nyampar sirah. Petro. Wonten dawa ten? Mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sak penake dhewe. Petro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa digdaya sekti tamto nirbaya wikala. Wah, edan.
Munggu gawa plinteng tak plinteng diase. Bulduwer to. Penyakit to. Aku gajul aku. Iya, iya, iya. Sopo nandur ngunduh le pokoke. Udara. Yo. Wis sapa? Begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora? Ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, pendhita edan. Wisane ngubutur wayah tur jagan. Walah dal. Walah kok dadi bubar maut sarsaran ora karu-karuan wadya bolo saka ing boto sarembak. Ketrajang barisaning para Pandhawa ingkang padha betheng lawan Semar Badranaya. Ya. Apa dikira Prabu Jayalengkara mung tekan semene? Eh, Gus, Raden Werkudara. Sakliyane Pandhawa ora bakal tak jongko padine. Ning yen Pandhawa pancen dadi dawuh ngewang Pandhawa lan Druga aku kudu iso nyirnakke siji Semar loro para Pandhawa. Ketiban pusakaku jemparing Candra Wirayang ora ngelumpruk tanpa daya jodhuntang Prabu Jayalengkara kowe Raden Werkudara. Mandang kasektenmu. Nah yen kowe kuat nadai panaku ya Candra Wirayang aku meguru karo kowe. Nyatane kowe nglumpruk tanpa daya. Ilang kekuatanmu kowe Werkudara. Wah. Ayo. Yen pancen kowe satriya aja nggunakake daya kemandhen kekuataning jemparing. Awakku kaya ora duwe daya kaya dilolosi pepes bayu kang tapis. Gage aku wene ana tamba jandun karo aku. Wah, dalah ora bakal tak kae masak. Mesthi bakal tak sirnake. Eh, prajurit. Kowarku dara dibanda, lebange pakunjaran. Eh, kanca dawang, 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 dawang. Nadyan kowe dadi langing jagat lan juring bawana. Kowe dadi nusaning titah parandene kowe ora kuat nadai Kyai Candra Wirayang. Kowe nglumpruk ora beda karo kakang. Weh, prajurit leboke pakunjaran.
ora ana ingkang bakal ngayomi karo kowe. Ora ana ingkang bakal ngayomi marang kowe Sinuwun Prabu Puntadewa. Adhimu Werkudara wis tak pikut. Janaka wis tak pikut. Bebasan pepes bayu kang tapis kowe ora duwe kekuatan. Kasantosan wis nglumpruk tanpa daya. Arep bangga-bangga piye Puntadewa? Sinuwun Prabu Jayalengkara. Mboten nginten babar pisan. Bilih jeng ngandika ingkang sampun kasembadan mikut kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna. Mboten lepat pangandikanipun Gusti kula ingkang Sinuwun Prabu Jayalengkara. Tuhu jeng ngandika mustikaning jagat prawiring ayudha sekti kalintang jayaning perang. Ketitik kadang-kadang kula kekalih nadyan sampun dipun pestani satriya timbul ing apapak brojol ing ngarep parandene kasoran mengsah jeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun sinuwun mila ingkang saking menika ginanipun menapa kula gesang wonten ing Madyapada menawi mboten sinanding kadang kula kekalih bebasan wastra lunset ing sampiran sarah mungguing lautan sampun mboten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke sampun ngantos jeng ngandika negakaken dhateng kula. Kula aturi ngempalaken kalian kadang kula kekalih ingkang sampun paduka pikun sinuwun. Ah, ratu jireh getih wedi mati. Lemak-lemek midak kapuk ora penting perjurit bondo tangane lebonge bakun jalan. Oh. Ah. Ngomong mlayu banter-banter. Kowe ora ngerti masalah iki, Gong, kowe senengane iki mulane nek ndara perang iki jedhaki ora ado-ado. Nganti nabrak aku. Ha iya, ya njaluk ngapura aku ora sengaja kok. Nyuwun ngapura aku ora sengaja. Ora apa-apa ora masalah mung ketendang gon mata kok. Ha iya. Sona dipenerke mata loro sisan men picak. Ya ora ngono, ora sengaja. Nyuwun ngapura. Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa kepikut mungsuh, Gong. Tenane, aku ora goro. Weh, la etas. Lamet, Gong, aku tak matur. Sinuwun Prabu Baladewa. Para matur sanipun Sinuwun Prabu Baladewa. Iku nek kowe ngomong ki masalah ora bener. Kose iki dhewe dong apa? Syukur kowe sengeni ora. Kowe asik marahi, sik marahi pertama sapa? Sing malsu suarane Ndara Werkudara sapa? Aku. Terus sing dupak aku? Aku. Aku dupakku iki mau dalam rangka balas dendam. Dadi kowe ora usah nesu. Lah kok kowe yo males. Lara e. Kowe mau ora nggon cengel, aku nggon mata e. Mata karo cekel iki padha wae. Ngono. Padha-padha limbales. Saya ana tetembungan pembalasan itu lebih kejam dari perbuatan. Ya wis. Piye? Ya ora masalah. Ha kok kuwi sih ngecaki sirahku. Ha kok ya kok sing matur ki apike aku. Aku sing teteh. Kowe ora ngerti perkarane. Aku sing ngerti perkarane. Kowe iki mau ora weruh. Sing weruh ki aku, kowe ora sengel to. Matur Ndara Baladewa. Lepat atur diagung mangsami. Niki ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Petro eneng apa? Kok sajak gugup kowe mboten ming gugup ning wedi tenan perkara niki. Mergo nek jenengan kula caosi prisa, niki mengke sampean mesti duka. Nesu rasane apa? Mergo Kang Rayi Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Puntadewa dinten samangke menika kepikut kalian mungsuh. Lho, mungsuh sapa? Niki menika ini kemeng saya seru, saya seru, saya radong mundur matur Ndara Baladewa ya, iya
niki mau ndara Werkudara kalih ndara Janaka perang. Perang mungsuh Londo. Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara. Jebulane ya. Waduh. Prabu Jayalengkara niku mbeta inggih menika panah utawa apa ya? Jem jem. Kowe nek mblusukke aku ajar lho, Tru. Jemparing. Jemparing, jemparing. Jemparing temen mawon tenanganipun Ndara Werkudara jleb. Ndara Werkudara dawah. Lho, Werkudara tiba dawah. Kanane piye saiki? Teng rumah sakit. Oh, kae ratune ya mancing kok senengane. Lho, aku takon kanane Werkudara kena panah ki piye? Kok nang rumah sakit jengkle atos. Mundur, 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 aku sing matur. Ndara Werkudara plak kapidara, mboten enget. Terus digotong ali prajurit mboten sare mbak leboke pakunjaran. Werkudara leboke pakunjaran. Nggih. Lah terus Ndara Janaka maju. Bareng Ndara Janaka maju, sing ngebeki kula sing kiper Bagong. Sembrono meneh. Mundur, mundur, ora rampung-rampung. Domong Ndara tases-tases. Ndara Janaka maju ketiban panah tis teng lokasi area depan gawang mungsuh. Terjadi penalti. Penalti ya apa? Mundur apa? Wah, omong gerangan Ndara. Piye Gareng? Ah, Ndara Werkudara kenging panah dipikut kalian Prabu Jayalengkara. Yo. Ndara Janaka kenging panah. Terus terus piye, Truk? Ndara Janaka tiba. Ndara Janaka tiba. Terus dipikut Prabu Jayalengkara. Dipikut Prabu Jayalengkara. Dilebokke, dilebokke guwa. Guwa. Pakunjaran apa guwa? Pakunjaran, pakunjaran. Iki menika pakunjaranipun Prabu Jayalengkara. Mekaten cekat atur kula diagung mangsama. Menawi wonten lepat diagung mangsami mugi keparenga Ndara Baladewa ngawuningani perkawis menika. Cekap atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus terus iki aku kon piye? Terus sampean mang kondur mendhet sepatu lari-lari. Dilapori kon nesu kok malah. Terus aku kon piye? Sampeyan ora tresno karo Ndara Werkudara Ndara Janaka. Niki meng mboten Ndara Werkudara Ndara Janaka. Ning klebet Ndara Punta Dewa kepikut mungsu sinuwun iblis lanat kuku karepe cewek. Hei, hei. Kok do mlayu ki apa? Mesti sampeyan nyampar kula mesti. Kaya Ndara Werkudara niku nek ora sendelik. Mesti mesti bet-bet ngono ya, Tru ya. Kaya rapal wateke Ndara-ndara wae nek arep ngelabrak karo ponokawan ki rak kanthi alasan kaya ngono. Panusmane jajalane cekretane bawane iblis lanat. Hei, Jayalengkara. Kowe wani gendhas karo adik-adikku Pandhawa. Konangan apa Mandura Prabu Baladewa? Lakon tinjung akhirat nyawamu bae. Serem nek nusia gong. Wah, jawab lagi kalau gula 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 udah bikin mati dia aku dulu yang lo. Aku nongai lo, karena aku bangun suwi nongai lo. Bangun suwi dewe dewe ya terus. Udah podon terus, berapa tuh nasi nongai. Wah, beda karena aku. Aku ini nasi menang, bay. Terus nyiduk sego sego kayak kayak. Sana nih lawe tak amplok kabe. Wih, aku nih nasi nongai kuwi. Nesu kok njur mangan. Mbangane ora mendo atine. Lah wong mangan sing wareke malah terus mlegeses le turu, nesune lali. Ha iya. Mbangane nesu malah jotos wong ora dadi perkara. Den, ngatos-atos Ndara. Thank you.
Iya, dasar poro nyata. Yo, kakek. Kau cari suami kau turku dorong suami kau jangan kau suami kau cari Prabu Darmo semua. Yo, mau pikun buat toko nanti menung sana. Kau gelem omong apa? Orang gelem omong celakon tuh lo. Celakon tinjong akhirat nyawamu. Wah, kene marganing batimu piye? Muni piye kau? Muni piye? Kene marganing batimu. Kau armateri bulat iwo yo. Kau armateri bulat iwo. Kau argudake pusakamu tuh. Armateri bulat iwo yo kakek gunano. Gunano cemparemu sing limuni ponokan ampo mau gunano. Kage, iso gawe tatu kulit yang Baladewa, iso gawe metu gede Baladewa. Aku mengguru karo kowe selawe taun. Kene, marganing pati. Eh, flash lanat kowe. Oh, wah, menungso nasasan. Ayo, ayo, halo. Kage, kau saya ganggu. Terus kowe ngopo? Eh, serasa ngomong apa? Kowe pamit ning karo Yai Prabu Duryudana. Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa, Prabu Durna Janaka. Karepmu piye? Kowe ngerti ora to mandura lho, kowe iso ngono iki tetep Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung yang aku salah apa tok sengani. Golekan go praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu, ora nesu piye? Heng praktek kok dijotosi ora. Aku ora aku minta kon buktekne nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun, wangun. Piye? Ngerti apa ora? Hmm, iki Nata Mandura Prabu Baladewa niki tuwasi Jalutranam Kara Senut. Darsono. Kok njuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsono. Saking ra apale ning sing butuh cepet ya, Tru. Ayo. Ayo, kawani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora mikir karo parmu tinjung akhirnya dublak tungkak cangkemmu kowe. Gon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Awan Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning pito aja lo rame kan dublak tungkak tro tuh emah kena orang nganggo ngomong-ngomong salahnya dijak angel dengar di dublak kok angel gregetan tak limpe nyawe gini yang menang baik. Maning jajaran wah nyoto panjen Prabu Baladewa yen suara kena disewowo ya kowe ngina karo Prabu Jayalengkara aku ora mbutuhake kuandamu sing tak butuhake kuandaning para Pandhawa lan Semar Badrana ya tiban candra wirayang mbuh wujudmu sing baku aku iso mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Jajaran sekertane bawana iblis lanat nibani pusaka karo Prabu Baladewa. Walah dalah eh Jayalengkara aja mlayu ayo tanding ana kerijaku ngopo Bagong sabar sabar boten sah nesu lho ora nesu piye mengene sampean nek nesu-nesu malah sampean iku nek weruh asli sampean malah kaget lho kaget piye mbok disawang sik di sawang ini lho lengannya lenganku ngapa? Terus gong gong, orang cedak-cedak gong
Ora reti ae soalé. Gong kowe kletak modar kowe le. Kowe rene yo. Eh tamangi ta. Ngopo? Kae Prabu Baladewa. Mosok aku dhewe ya ora ngerti Prabu Baladewa ki nesu terus ana panamak jleb terus ana kebul bul terus malik macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu ora. Rene ta dineng-neng engko ndak kaget wong e. Asli opo piye, Gong? Asli. Sinuwun, apa wae, Truk? Wul tenan kok. Yum, iki opo iki? Ayo radong, ayo. Truk, ora macam-macam iki, panganane daging lho, Truk. Ayo rene. Tubruk modar kowe. Rene sik, Geng. Geng dengkulmu ki reng kok, Geng. Padake sugeng iwak banteng kowe. Iya. Petro ngopo? Kowe nggawa pengilon ora, Gong? Nggawane mung cilik. Ora apa-apa. Pengilon nang ngotane lho. Oh, wong tuwa kok nggawa ngotan. Sok tak talekke ning sepatu. Oh. Nang ana wong nganggurup tak kekeng ngisoren. Ih, kowe wong tuwa kok kelakuanmu kaya ngono e. Eh, tak kabari ya. Tak kabari ya. Nggone ika apa? Gane tati napa? Engko tak SMS. Ya. Kaya jam ya, kowe misale kowe. Iki ngotanku tak gawe ngisor ngene. Heeh. Terus tak ngene iki siki. Kan ketok. Ah iya. Aku nggo hiburan kok, Truk. Nggo hiburan kowe nek dilaporke kecekel kowe ngono iki kuwi pelecehan ngono kowe. Ya jangan dikecekel. Kula ngilo nggih. Ngilo piye? Niki. Lho. Kuwi sapa kuwi? Lah, ngeta, Truk. Enggak riki enggak. Ngilo teng Sendang. Sendang Karang Kadempel niku bening banyune. Yo, ayo. Areng apa kok? Eh, sampeyan niku dereng krasa soalé. Najukke pengilon kuwi. Garing yo lunga nggo pengilon gedhe banget karo nggo pereng. Nggo dandan kok ya. Arang iso cah. Cah besus kok aku. Rambuté obah sithik wae tak nehi anu fix formula. Obat batu. Niki lho Ndara. Lho kuwi sapa kuwi? Niki panjenengan. Aduh mati aku. Wah, alah. Alah mati aku. Petro piye kananku ya niki? Petro mati aku. Bagong mati aku, mampun mati, jengkul odol mati. Didol jengkulmu melancar terus, bang ini mangan ini pedusnya tangga nih. Ini harus mergaya jadi macan ini. Eh, mau nanggirimu ini ngeleh, kita air awak ide terus, nek ngeleh wani ngeruak gitu. Betro mati ya. Betro aku tadi koyong ini kanan ku ibu ya, Betro. Mati aku bono kawan, goh matur karo bapak mawon sampean rasa nangis kaya ngono. Semar, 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 tulung ngono aku Semar. Semar. Eh, Petro iki sapa iki? Eh, Ndara Baladewa, Pak. Eh. Ndara Baladewa wujud macan. Iya, Semar mati aku. Mati tenan aku Semar. Semar aku mati tenan aku. Ngopo e, Gong, budure tok jangat-jangat iki? Ki, Truk, apik ta, Truk? Apik dungulmu kuwi. Gila. Aduh, tersenyum. Tersenyum bathukmu ora. Bagong tak pancarimu. Ana buntut kok dijengat-jengat kan delok apa? Jijiki Gong. Apik, apik-apik. Ndara Baladewa, iya Semar. Aku kena panal aku dadi iso kaya ngene wujud iki piye Semar? Sabar, Den, sabar.
Pancen titah menika kathah panggudanipun, kathah pacobanipun. Lah kok apa ora iso bali kaya wujud wingi? Saged, saged. Wong sampeyan iku ora dikersake sing gawe urip. Sing mindah wujud dudu sing gawe jagat. Tegese niku mung gaweane menungsa. Nek gawean menungsa niku apa-apa iso diruwat. Tegese iso diwiradati. Carane piye? Sampeyan mang lunga saka Karang Kadempel. Kabar sing kula tampa ndara kula Pandhawa kepikut mungsuh. Yo. Aku arep mbelani malah salah kedaden wujud macan. Sampeyan ampun kuwatir mang goleki ndara-ndara kula Pandhawa mapane teng pundi? Nganti ketemu. Nek sampeyan iso nemokke ndara kula Pandhawa, niku sampeyan bakal bali wujud kaya wingi sinur Mandura. Ning nek sampeyan ora iso manggihke ndara-ndara kula Pandhawa, anggen nyuwun pangapunten, sak lawase mung kaya ngeten wujud sampeyan. Aduh mati aku, Semar mati aku. Lek kuwi arep golek Pandhawa menyang endi? Menungsa dipun menaken budidaya. Nola Gareng Petruk Bagong, dalem, Pak. Dalem, Pak. Dalem, Pak. Daramu Baladewa ditutke. Waduh. Wah, ciloko iki, gitu. Truk. Heeh. Ana nganti ngelih sing dimplok pertama Gareng kowe ya, Reng. Kuwi ra mesake aku anakku jek cilik-cilik kok mangsam ora. Petruk wae. Weh, anakku aku ora ganti sekolah, Gong. Kowe wae, bojoku meteng. Oh. Mosok tak tinggal nek nganti ngelih lho. Ha iya. Ampun rika, mang tindak anak-anak kula mang dimed ben ngetutke sampean. Terus bapak piye, Pak? Rasa mikir bapak. Bapak iso ngrampungi perkara iki. Asli, Pak. Tenan. Yo, yen ngono aku njaluk pamit Jemar. Ngatos-atos sinuwun. Ayo bolong kawan. Monggo Gus kula jerahaken. Sigra dumuk kuncunging Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe. Nyandak sumping Lombok Abang ginegem wani dening Kelurahan Semar rinemet ponang Lombok Abang binanting wonten ing Bantala ana wujud Semar tanpa beda kaya Kelurahan Semar Badranaya. Bakal selak. Ora bakal iso kumbi, ora bakal iso mlayu Semar ayo. Kowe arep apa kowe saiki, hm? Kowe wis kepepet. Wong-wong sing betengi karo kowe wis padha tak pikut, ora ana sing padha iso wal saka cengkremaning Prabu Jayalengkara. Natandrawati lang tak kedhepake mlayu saka Karang Kadempel mergo wedi karo aku. Mung kari kowe Semar, hm? Dina iki kowe ora bakal selak, ora bakal iso kumbi. Manut tak boyong marang dandang mangore jatine kowe bakal dadi bekakak ana ing pasetan kanca lumayan. Ayo. Hei. Hei. Otak kresak-kresak kowe. Ngopo Bagong? Ngopo Bagong? Ngopo Bagong nek teko iki nyuwara. Ngono wae piye? Wau, ngono mung gleser wae. Macan ya, ya teratapan kene sing ora ya. Wong macan kedadian saka Ndara Baladewa kok kowe iki ya kaget. Kaget wong kemanusiawi ya. Oh. Aku ki aja kok weruh macan. Ketemu bojoku iso kaget aku. Wong ketemu bojone ben dina kok kaget. Apa bojoku ki nek dandan sok aneh-aneh. Heeh.
serbet nggo kerudung. Ah. Raten celone ora karo-karuan kata. Ah iya. Nolo garing wonten dawuh ta, Rok? Petro, wonten dawuh ten. Bagong. Wonten dawuh. Nganti kaya wis entek pengarep-arepku nggonku golek menyang ndi dunung ing Para Pandhawa. Monggo nyatane kabeh alas wis tak sasaki kabeh. Gunung-gunung tak unggahi, jurang tak duni. Lah kok ora ana tandha-tandha menyang ndi dunung ing Para Pandhawa Nala Garing. Sing sabar, Ndara. Sing sabar. Sing jeneng wong goleki napa-napa niku tuh sinartan ati sabar lan ikhlas. Nek sampeyan ora sabar, sampeyan ora ikhlas, wah. Asing ora ketemu ambek taun ana windanana. Terus aku kudu piye? Nggih digoleki nek sampean kepengin bali kaya Ndara Baladewa wingi uni. Nek mboten digoleki ya sampean apa arep wujud macan terus to Ndara. Yen mancen kaya mengkono ora kendhat nggo bakal ngupaya. Menyang endi dunung ing Para Pandhawa ora pati-pati mandeg kon kula maku yen to ora ketemu karo Para Pandhawa Nala Garing. Ah ngenten niku kudu sing semangat Ndara. Iya. Ai blegegegugegugeg sadulita mel mel. Kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Kula ingkang abiyantara mongko tanpa tinimbalan ismaya padha kanthi harjo sak prapto kita. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kala. Kula ngatur sembah bekti kula kunjuk. Iya ya, Semar Luntompo. Angkarya Bumbung Tiasulun. Apa ta wigatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan? Nuwun sewu. Kekilapan menapa sampeyan? Bukulun sangasih prana ingkang ngertos dhateng mobah musiking para titah. Kenging menapa panjenengan boten saged maos dhateng legetaning manahipun ing ngabdipun Semar? Ismaya, wonten timbalan. Ya tenyen mancen kaya mengkono. Sayekti ulun mbok kenangake murba mahasiswa kelawan kahanan ati kita. Apa to sababe dene jeneng kita sowan ana ing ngarsa ulun sayekti mung kepengin mutah kelawan kahanan kita. Nggon kita darbi sedya bangun desa. Malah sinengku yung dening Para Pandhawa nanging teka ana pacoban ing tumanduk kelawan jeneng kita. Satemah dadi jalaran Pandhawa kepikut dening mungsuh. Semar sayekti dudu kok Pandhawa ingkang kudu ngrasakake pasuban nanging saka gedening tresnaning Pandhawa kelawan jeneng kita. Wekasan Pandhawa ngiklasake kelawan pati uripe kepikut dening mungsuh ingkang bakal gawe rusak kanan karang kadempel. Lah kok malah dadi jeneng kita sowan ana ing kayiwangan. Yen to pancen kaya mengkono kita ninggal kelawan kewajiban. Mangger miyen, kewajiban menapa sing kula tilar? Kita wajib dadi pamomong ing Para Pandhawa. Ing winastan pamomong, sayekti kudu bisa momong. Sarta kudu bisa njaga kawujengane ingkang mbok mong ya kuwi Para Pandhawa. Nanging sabab apa? Dene Pandhawa nganti lang musna tanpa lari. Kita malah ora ngupaya kelawan Para Pandhawa lan ora ngupaya srana supaya angisas marang pacoban ingkang tumanduk ning karang kadempel. Nanging malah kita sowan ning ngarsa ulun. Apa pancen wis ringkih? Apa pancen wis kendho tumangkaring budi? Si Ismaya ya Semar Badranaya apa wis pancen ora duwe kasantosan dene amung nglakoni pacoban ing kaya mengkono wae kita tumuli sowan ning panjenengan ulun. Yen ngono Semar apa isih pantes minangka dadi pamomong ing Para Pandhawa Ismaya? Kula nyuwun mangapunten Bu Kulun. Estunipun anggen kula sowan menika karena kodeng manah kula mboten saged mitung kanthi nalaring kang ganep. Wekasan kula nyuwun pituduh paduka Hyang Adi Bu Kulun asih prana. Ismaya, ora kelawan panjenengan ulun kita nyuwun pepadhang. Nanging sayekti ana obor ingkang tansah katon murup padhang ingkang anyalira marang Nata Ndarawati. Mula upadinen Nata Kresna kang mangkono kita sakloron bisa kaya pepadhang tumraping karang kadempel lan pepadhang tumraping Para Pandhawa. Yen to Pandhawa bisa mbok paringi pepadhang, sayekti apa kang dadi panjangga kita bangun desa bakal kaleksanan sinengkuyung dening pepunden kita. Ya bendara kita Para Pandhawa Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi, aja ringkih ati kita, aja suda kasantosan kita. Nadyan saya tuwa, raga lan batin kita wis digrogoti dening umur.
nanging sayektipan dewise mbutuhake kelawan jeneng Kito Semar Muduna saka ing Kayiwangan Upadinen Nata ing Ndorowati. Kito lan Nata Ndorowati ingkang kedugolan bisa gawe padhang tumraping para Pandhawa Semar Badranaya kangge ngestakaken dawuh kulun. Semar sampean niku ora tanggung jawab kok sinuwun. Lah kanan karang kadempel geger walik watu kaya ngoten pengamuking Prabu Jaya Lengkara. Lah kok dadi sampean malah ilang kula kedhepake. Mboten wonten tilasipun sampean tindak pundi, Kakang Semar? Sayekti aja nganti kabeh kepikuting mungsuh. Yen nganti aku uga kepikut kok Prabu Mandura padine para Pandhawa. Manjing marang bandaning mungsuh saya tikang kaya mengkono ora ana ing bakal mbok kanthi supaya ana nimbang lawan lelakon iki. Lah Kakang Semar sawu tindak ngendi? Sowan Sang Asih Prana. Niat badhe wadul lelakon malah dinukaran dening Sang Hyang Padawenang. Dikira Semar wis ringkih, dikira Semar wis ora iso ngulir budi, dikira Semar wis sudo kasantosan. Sak banjure piye? Awiden lelakon iku kudu dilakoni. Pacoban niku adile ming dicoba, panandang niku adile ming disandang. Nadyan dikon menapak-menapakno kula kalau sampean kudu tanggung jawab babakan para Pandhawa. Digoleki Kakang Semar, awi kula dherekaken ndara. Pandhawa ing nalika semanten ki nunjara wonten kunjaran panglimunan ingkang datan kasat mripat wonten tengahing wana dandang mangure Yawana Krendayana. Nalika semanten ki nunjara dening Sang Prabu Jaya Lengkara ing Cipta Arsa den Bekakak dening Sang Pandya Betari Durga mulat lampahing Sardula kedadosan nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nala garing dawuh Ndara Petro wonten timbalan Bagong wonten dawuh. Candhak dina samengko wis ora bakal kesuwen kanggo dadi wujuding macan. Lenten apa ta? Aku wis nemokake pakunjaran, mula ta ora iso ditonton kanthi netra waloka jebul pakunjaran wujuding pakunjaran ingkang ngasat mripat. Utawa wujuding pakunjaran ingkang panglemunan tegese ora bisa ditonton nganggo netra waloka, nggih. Lah teng pundi? Enek ngarep kuwi iki nala garek. Pon ninggal dibuka mawon pakunjarane. Srana menapa sampeyan iso waluya nirmala temajati Ndara? Yo, pangestu tak jaluk. Nggih, ngatos-atos, Den. Koko Prabu ngaturaken panuwun persasat sampun mboten wonten pengajeng-ajeng gesang menawi mboten tinulungan dening paduka Kanjeng Koko Prabu. Boleh kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Waduh yayi syukur. Syukur dene jengat kok yayi saged pulih kaya kados wingi uni lan menika dados jalaran anggen kula ora wat saking penandhak. Krana kula nampi pacoban kenging pusakanipun Jaya Lengkara Wekasan. Ical wujuding ingkang raka ing Mandura wujud Sardula. Dawuhipun Kyai Semar supados kula saged milujengaken paduka sakadang nyatanipun sakmangke kula sampun ruwat saking panandhang. Koko Prabu Ndorowati wonten pundi Koko Prabu? Yai Kresna kula piyambak mboten mangertos wonten pundi papan dhumatipun. Wonten dawuh. Kowe iki nuwun sewu lho. Ora jeneng aku kuwi sengit karo Si Adi.
Kula jenengipun Kakang kuwi ora seneng karo Yai Prabu Ndrawati. Ning pendak-pendak kuwi malah dak gawe bingung. Ing atase Karang Kedempel geger. Kaya ngono lah kok si Adi ora katon. Inggih, Kakang Prabu mangke menawi Pandhawa kepikut, Kakang Prabu kepikut kula ugi dipun bondo dening Jaya Lengkara. Tan wurunga mboten wonten ing budidaya maluyaken ngadang-adang waduka para Pandhawa. Milujengaken dhateng ngadang-adang kula para Pandhawa. Yo, rasa banjure. Lah iki Kang Semar bareng malah ning kene. Pancen iki dadi gawean kula. Ora kudune para Pandhawa sing kudu nanggung perkara niki. Dudu sampeyan sing tanggung jawab perkara niki. Ning pancen Semar, merga niki pacoban tumraping Semar anggen kula kepengin bangun desa. Wong niku nek cerak kanugrahane, pacobane mesti bakal teko. Sabanjure piye? Kok Prabu kula tulung Yai Prabu Darmaji kadhelaken kundur wonten ing Karang Kedempel. Yo, lah terus kula badhe madosi mengsaipun para Pandhawa tuwin Kakang Semar. Sopo? Jaya Lengkara. Lho, apa sira Yai Prabu kira-kira bisa ngasorake kridaning Jaya Lengkara? Selagenipun Kakang wae katriwandan wujud sardula. Kok Prabu kula nyuwun mampunten. Menika sampun dadosi dawuhipun para Jawata supados kula kaliyan Kakang Semar ingkang kelampungi berkais menika. Ming kowe karo Kakang Semar inggih. Ah, ya wis kula. Mangsa bodho, yen ana apa-apa kowe wadula karo pun Kakang Kresna. Lombang desa kreng lak antuk dalem lho. Rampung gara-gara kok ilang wong are gara-gara meneh. Wong yen lagi banjir, banjir. Wong yen lagi banjir wis ayo ngetutke Ndara Kresna karo bapak wae kok. Nek liyane ra entuk melu karo aku mesti entuk melu. Yo, ngene ana apa Pak Dhe sing mlayu? Ya iya. Batu, Mas. Kowe arep bongo piye Semar? Kowe saiki arep krida piye mara coba? Ora menang karo muridku ya anakku lanang Jaya Lengkara. Nyatane takon bondo lawan kowe bisa mboyong lawan kowe ana ning dandang mangur ya ning kerendha ya ana kene. Sejatine pancen kowe ora bakal tak gawe macak. Pendak-pendak aku warga golek pangan ing bocah Sukerta kowe mesti ngalang-alangi. Pendak-pendak karo manteni para Pandhawa ing menyenata kuwi bocah Sukerta. Kowe uga bakal mapalangi. Atobat. Wis ora ana mangapura meneh kanggo kowe dina iki tak sabet pedhang tukel gulumu kowe Semar Badra. Ora sida tak sabet pedhang. Nanging nak tumbak dadamu padha-padha le tekaning mati wae Atobat. Pedhangipun wonten pundi Kanjeng Ibu? Keri nang omah. Kene marganing matimu ora bakal kowe bisa macak Semar Badranaya. Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Kowe iki piye to Jaya Lengkara? Kowe weruh apa ora? Semar tak tibani tumbak. Are tak tuji dadane penerenggon jejantung. Pamreka supaya Semar enggal tekaning mati. Nanging lha kok ilang tak kedepake batu-batu mati iki kok meng pujan Jaya Lengkara. Walah dalang karepe dhewe. Maning jajalanat gugu karepe dhewe. Wah, lah beda karo Jaya Lengkara. Ora pangling ledang kae Ratu Ndrawati karo Semar. Loro-loro nak clorong tumbak mati bareng kowe. Thank you.
lagi iki lho Semar iso nyekel tanah bantre Raja Mak. Monggo ra nggo kacamata. Monggo iki nek ra nggo kacamata ki mbalesi mbas ape cedhak mata lho. Ora kena. Ku nek iki ya tenan. Muni ora kena. Ya ora nesu to, Pak. Iki senengane bebeda. Wis nuthuk ki wis ora. Pusaka apa, Pak? Iki pusaka sing iso nggo bondo darantaramu Pandhawa sing iso nggo dadek ke macan Ndara Baladewa. Minggir. Ora minggir kok. Dadekke luwing kowe. Aja. Semar senengane sembrono ora. Petruk Jaya Lengkara men mati karo pusakane dhewe. Kowe ora iso manah ya manah. Lumarap jemparing nalika semanter nadyan ora bener parandene kenging angganing Sang Prabu Jaya Lengkara. Dijal wujuding Sang Prabu Jaya Lengkara nenggih Sang Hyang Bathara Kala dene jemparing daten aneh lamun wenteh nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Pandhawa tata kate wisraya siyung nyoma wingis-wingis tutuk mengolir guwa sela mangling ing kaki guru kala iya satemene ulun mbudidaya ngupaya tangan kita nanging lamun samengko nadyan wis wujud jemparing mboya bisa lan mboya kuagang lamun kudu gawe patining para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapura kita ya Bathara Kala. Ulun wis sak biantu kelawan jeneng kita nanging gagar wigar tenantu karya. Ewadene adreng gonmu bakal mangan bocah Sukerta Pandhawa 5 kae panganan nanging ulun ora melu-melu perkara iki Bathara Kala. Sesumbar lindo bumi kuncing gumaludhuk guntur ketur Wisnu iya Bathara Kala sing mburi kae Semar iya Bathara Kala aja mepalangi niatku wiwit diparingi pangan karo kaki guru tekan seprene durung iso mangan bocah Sukerta. Mongko cacahe pirang-pirang ewadene ana-ana wae ingkang dadi pepalang. Mula dina iki wis dadi pepuntan ing tekadku kudu kelakon mangan bocah Sukerta sing tak inceng para Pandhawa. Lho. Iya ngono ingkang mbok inceng dadi panganmu para Pandhawa. Ya, dasar para nyata. Lah apa kira-kira kowe iso nglangkahi kandhaning Nata Ndarawati? Yen ming Kresna wae kowe titah sawantah aku dewa. Kekuatamu ngono apa ayo yen kowe pengin bela pati karo para Pandhawa krek jianggamu tugel dadi loro awakmu Kala aja mbok sawang Nata Ndarawati nanging murta sawangen sapa aku Wisnu monggo Wisnu kuwi manitis pirang-pirang ana ing jagat raya kowe kelingan apa ora nalika kowe ngoyak-oyak andum tegese kowe ngoyak-oyak Durjana ngoyak-oyak maling nalika semono aku barang wayang
Durjana Pandhem ingkang mbok oyak-oyak tumuli ngayom menawi ngersaning dalang. Jaman semono iki disebut dalang Kanda Buwana. Iya apa ora? Kelingan ora? Iki panjakku. Ya kuwi Kakang Semar Badranaya. Nalika semono kowe mlebu ning panggung tumuli kowe njaluk maling mau dadi panganmu. Nanging nalika semono kowe kalah karo Dalang Kanda Buwana merga kabeh serandunge awakmu tak waca kabeh tuntas ora ana ingkang jicir wekasan kowe sambat tobat karo aku. Apa kowe njaluk tak obong sarana apa ing dumunungan awakmu kuwi tak waca kabeh Bathara Kala. Aduh mati aku. Ora nyono mboten nginten menawi Kyai Dalang ingkang lenggah wonten ing belengganipun nata ing Ndarawati. Ayo arep wani kan aku apa ora? Kula tobat, kula nyuwun pamit sampun ngantos kula menika mangke wejah sing astanipun Kyai Dalang Baliyo. Kowe ganggu gawe wong Sukerta, perangan ing Pandhawa lan Sukerta liyane aja takon dosa. Mungsuhmu aku. Karo panjakku iki. Ah, kula nyuwun pamit, kula nyuwun pamit. Aduh mati aku. Ah. Semar kae ngopo kae? Melayu nganti sarunge keri barang ora krasa. Wolah entuk lengganane ngono kok wis. Tobat, tobat, metuke budhale Jogoro ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Ha, mule ora. Mule ora. Tak bukake. Emah. Durga nek ora dingonone ndak tuman bayat. Tak buka. Ora, ora Kakang, mo Kakang, ayo bali. Ganggu gawe sedulurku pepundhenku sing lenggane Srondol Wetan. Mungsuhe Semar nyuwun pamit, Kakang Semar nyuwun pamit. Kudara ya aku balaning Prabu Jayalengkara sesembahmu wis mudhar are nusul karo gerangane kaya nusula. Dangi jagat dumungu-mungu paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mikolan gunung gunung sedaya sampun maripurna pacoban sampun ical sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun ya dene nugraha sing kula tampa
Kula ajeng miwiti mbangun desa migemugi purwa madyawusana niring sambikala. Semar ya Pandhawa bakal bantu marang putri Poting Dipol. Nggih, nggih matur sembah nuwun awi. Ditata rampatanipun supaya sedaya manggih wilujeng niring sambikala tentrem rukun raharja mulya ing samukawisipun. Budrana iya. Pungkasaning cariyos dalu menika naiwon lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sak kelangkung kathah. Menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun. Sura Sudira janing Kang Rat suwa brasa tekaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu sami pinanggih. Muga-muga sedaya manggih tentrem lair lan batinipun nggih, Ndara.